Morning sayangku, kecup hangat dari sini. Aduh re, bibirnya. Atu tu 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 tu. Nang di anak si kuyo yo. Ucul lah ya. Iya sayang, pasti nanti tak antar ke Matos. Jangan panik lah, aku selalu ada buat kamu. Mau beli apa siang? Emang kamu ke Matos? Nas. Aduh, Anas. Iya mbak. Kamu ku lapor dek gang. Mbak minta tolong belikan vitamin di apotik. Vitaminnya mbak habis. Dari tadi belum minum vitamin, Nas. Vitamin apa mbak? Vitamin rambut. Cek subur usus ini lo. Cek gak rontok lambungnya. Orang namanya diminum ya vitamin buat kesehatan, Nas. Tolong beliin di apotik. Aduh mbak, aku belum mandi udah disuruh ke apotik. Hei, emang lek nang apotik harus tampil ganteng ah? Enggak kan? Agi po oleh. Nanti aja mbak, sumpah aku belum mandi bau. Ngini kilo yo. Anak lek dikongkon wong tua angelis setengah mati. Jajal po o. Lek ngongkon mbak, sing goreng no endok, sing godok no banyu. Kenapa mbak? Vitaminnya mbak itu lho Rob, abis. Mbak yang mau beli ke apotik masih pusing. Sini mbak, aku yang belikan. Iya, uangnya di belakang. Kakak di ngomong-ngomong, nang! Kakak di ngomong-ngomong! Ini Rob, belikan mbak vitamin satu strip. Vitamin merek apa mbak? Honda kena, Panasonic kena, Samsung kena, Pro ATT kena. Emang ada merek kayak gitu? Ya gak ono barok. Wis ngomong nang mbak-mbak sing dodol di apotek iku, mbak beli vitamin yang bagus itu uangnya cukup sak parkire. Iya mbak. Gae. Mail rabi mane. Sek wingi nane padahal ngurus surat cerai. Saiki ngurus surat nikah. Kok jek seneng men kawin. Lan, cacak pesen. Kon lek goreng ojo boros-boros nang minyak. Polae saiki minyak langka. Loh, terus lek gak oleh goreng mbek minyak, gorenge mbek opo, Cak? Sak karep mulan, ambek pasir yo kene. Pokoke cacak pesen. Ojo boros-boros nang minyak goreng. Minyak goreng langka, wedine regane tambah larang. Iya, Cak. Saman iki ngati ning ndi? Nang kelurahan. Wis kono ojo ngluyur, mending mbek omahe. Cacak te budal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh minyak goreng larang. Kok KBKB saiki serba larang sih? Turunkan harga sembako. Tapi siapa sih bisa nurun harga sembako? Ini ya mbak yang enak. Iya itu betul. Mbak. Apa? Aku pinjam uangnya mbak buat beli pulsa. Aku belum kiriman uang. Nanti kalau bapak udah kiriman, tak ganti. Sek wingi-wingi iki lho awakmu tuku pulsa. Kok kate tuku pulsa mana? Gae, pulsamu kok cepet entek? Apa pulsamu kok giveaway no nang konco-koncomu? Aku beli pulsa buat beli kuota, mbak. Lah iyo, kuotamu iki kok gawe apa ae? Masa kuota entek dhewe kan gak mungkin apa kuotamu disedot karo angin. Wes gak kate sementara pulsa pending dhisik. Mbak, ini vitaminnya. Sekalian diambilin air minum ta. Lah dik gelas ngarepmu iku air minum sirok. Iya, Mbak. Makasih ya, Rob. Iya, Mbak. Alhamdulillah. Wes kan iku ndang adoso kono lho, aja sarung-sarung ae koyo Tarzan. Ambumu iku lho lebus koyo kidang. Males, Mbak. Nggak mesti iku. Ndang ados, Nas, timbang tak suri lho yo. Mbak, ketokan kuku di mana ya? Ketokan kuku terakhir yang make Susi. Coba kamu cari di kamar. Iya, Mbak. Ndang ados. Mana ketokan kuku ya? Om biasanya di sini loh.
Lu kok ada rokok mentol di sini? Padahal aku gak ngerokok mentol. Punya siapa ya ini? Perasaan, gak pernah ada orang masuk ke kamarku. Paling ini punya Susi. Ternyata tetap aja selama ini Susi ngerokok di belakangku. Duh, bulan duwe, pingin goreng-goreng, minyaknya garek titik. Becaknya golek boros-boros minyak. Terus bulan goreng be apa? Duh iya, penumpangnya reser, budal iki sepure, wadah. Karo wong luwe apa? Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan khayalan. Sakit karena perpisahan kini telah terobati. Kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan khayalan. Enak. Pak, sampean tekan di sih? Tekan kelurahan, Mak. Kini lo mampir-mampir sih, Pak. Lunggu, Pak. Yo yo ayo. Lah yo, Pak. Kok iso omak gede-gede koyo ngono miliaran tonggoe Mas Fikral iku? Ngono iku golek duit yo apa yo, Pak? Odo, Mak. Aku sampe gumun. Yo ngene iki lho, isu-isu madesu wis gibah. Yang, dari mana kamu? Biasa lo lek ngomong gak usah ngegas. Dari mana? Aku iki mari tuku softlens, Rok. Ambil wedak kuntek. Ngapain beli softlens? Gak guna. Boros kamu itu. Aku iki kok salah toe sih, Rok, nek motomu tuku iki salah, tuku iku salah. Wajar aku iki wong wedok, butuh mempercantik diri, butuh wong lanang. Manganan ka. Rokoknya siapa ini? Loh, yo gak erot aku iku rokok sopo. Kok bisa gak tahu? Orang jelas-jelas rokok ini ada di kamar. Aku gak ngerokok mentol. Karo, yo be'e te'e anas tate'e sopo ngono kari nek kono. Ayo ngaku ini rokoknya siapa? Apa? Apa ya kok bengok-bengok apa, Rok? Enggak, Mbak. Kok gawa-gawa anas bareng apa? Ini aku nanya ke Susi, ini rokoknya siapa? Soalnya rokok ini ada di kamar, Mbak. Ya pasti ono sing duwe, kan gak mungkin rokok iki mlaku dhewe nang jero kamar. Kudu rokokku kok iku. Ya mesti, maling itu penjara kebek. Awas kamu. Ojo awas-awas, lek gak ono bukti sing jelas ojo nuduh-nuduh wong. Wis. Adus. Adus. Wahai pengendala air. Ayo adus. Jilbabku sampai udul. Adus. Adus. Ayo, lu adus. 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 Kom yo. Ket mang. Dikokono adus ya angele. Adus kon. Kasure Fikral iku lho, Pak. Rego 27 juta. Iku yo apa, Pak? Rasane lek turu, Pak. Kok kasure kulkase Fikral iku ayo rego 20 juta. Iku kena gawe nyimpen mayit. Aduh, liyane kok ngurusi dunyane uang ae. Urusane dunyamu dhewe kono lho. Duh, apa ae sih? Wong gak dijak ngomong kok moro-moro nyaut ae yo. Mbuh. Ye, norak. Nang omahe Fikral ae maca alai. Gak tambah ayu raimu tuntun, malah koyo gendruwo. Ye. Saken gak melok. Iri bilang bos. Kamu yuk ngaku ah. Lulululul versus. Ya Allah. Maksudmu apa tuh? Uwes, Pak. Uwes, Pak. Pak Wes. Kon sih kurang ajar, Sus. Uwes, Pak. Uwes, Sus. Uwes, Sus. Kon sih kurang ajar. Astagfirullah. Apa-apaan, Sus? Iki lho, Ler. Raiku disembur sego iki lho. Kon lapo kaya ngono nang wong tuwek, Mak? Kon iki wong tuwek, Sus. Ancene, semenjak ana wong iki ndek omah iki gak rai geger ae. Kon iku wis tuwek mati ya ngono lho. Kon lek anjane kepin tarung, ayo ambek aku. Iki lho musuhmu ndek ngarep. Wis, Mbak Len. Opo wis? Ya yo enggak, Mbak. Kon isa gak di wong lanang ngono wong wedok tukang gak malah misah sampe nemen kok ngene.
Ya Allah, Mak. Perkara apa sih? Perkara apa? Kok iso koyo ngene delok entalah panganan. Aku ambek Maktun iku mang jagongan, Mbak. Ngomongi omahe Fikral, terus Susi ngelok ke Maktun. Mbak Maktun dibilokno balik gak terima Susi. Ya ngono iku lek wong elek atine. Kabeh sing dilakoni wong liya salah nek matane. Oh. Nang. Ilang, Mbak Lel. Mak, sepurani mak aku sing akeh, Mak. Kualat kon sus nang wong tuwa. Kualat kon. Wis, Mak. Apa meneh? Apa klambimu? Kok penee, Mbak? Ilang kabeh. Duh, ya apa cacak iki? Jare gak oleh boros-boros minyak. Dikongkon goreng ambek pasir. Tadi ini kok kayak ngene bentuk endoke. Duh. Bismillahirrahmanirrahim, wis. Enak. Rasanya kok kasar ning cangkem. Kak popo wis luwe. Iya sayang, ini aku mau mandi. Aduh, abiku. Abiku. Abiku mati. Mbak, abiku mati, Mbak. Kok iso mati apa? Kok banyu kabeh iki? Masuk air, Mbak, jatuh kamar mandi, Mbak. Ayo beneran, Mbak. Yo ngene iki lho. Lek dikandani wong tuwek gak tau ngrungokno yo ngene iki. Andan lapo nang jeding go HP ya Allah teles kabeh. Ayo benerin, Mbak. Mbak iki wis gak kurang-kurang ngandani nang jeding ojo go HP ojo go HP. Andan lapo sih nang jeding go HP. Lapo. Kok nang jeding nakal, kok nakal ya nih. Ya apa lagi ini gak semerap. Benerin, Mbak, ya Mbak. Ayo Mbak benerin, Mbak, benerin. Sing nonton gawa HP nang jeding sopo. Ya kuapok kon. Ayo benerin, Mbak. Kenapa nang Mbak? HP-nya rusak, dibawa ke kamar mandi. Mati gak bisa nyala. Kapok kon. Kayak orang gak pernah pacaran aja. Kebanyakan teleponan kamu itu, Nas, alay. Kamu jangan ngurusin hidupku, Roh. Wis. Nah, kalau dinasihatin gak pernah didengerin. Nakal tapi nangisan. Kebanyakan dimanja sama sampean itu, Mbak. Opo ae sih, Roka? Dirowengi ae kon iku. Lemari sampai jebol iki. Betul. Bener. Menang. Yo iki lemari sampai jebol lho ya. Gara-gara HP-mu nyeblong jeding. Iya beneran, Pak. Lemari ku kake kenangan iki sampai rusak. Menang. Bener. Sing ngokon HP-mu nggowo nang jeding sapa? Kon mari ki pacarmu suwe-suwe tak labrak. Tenang. Kon rabia wis gak usah kuliah. Ya apa? Enggak. Rabia gak usah kuliah. Ya apa? Benerin HP, Mbak. Rabia gak usah kuliah. Kok nangisan. Heran aku sih ngongkon nggo nang jeding sapa. Wong nek jeding ku nggene izin nggo HP. Ambekan kon ku nang jeding ku sapa? Saya teleponan ambek sapa? Mu tu tae ah. Rek kok. Dikon adus ket mangkok yo. Mbak nyuruh adus sih dari tadi. Lapo kan ku lapo di jeding. Kon golek sinyal di jeding. Apa ono wifi di kloset, ha? Apa ono wifi? Rapi ae wis gak usah kuliah. Ya mau? Enak wis. Mbak tak ngundang mantu. Rapi ae gak usah kuliah. Ayo mandi. Engko HP ini servis nang engko sore, Ayo adus. Adus wis cup wis ayo adus nah. Ayo. Ayo adus lemari ku. Salah lemari garis sitok iki sing cilik. Jebol pisan. Delok nanas jebol nas. Ya apa iki golek utang-utangan lemari nang ndi rek? Bebeke ono ya apa ya sapa gelem utangi ya. Ayo adus nak. Aku gawe softlens tambah ketok ayu iki. Tapi kok puwer ya motoku. Sampai nangis sih. Yang api ah
tapi kok keluar air mata? Iya, soalnya ini sih durung biasa. Loh, apa irungmu ini? Aku berantem sama Anas yang ngelamar iku. Duh, ya apa sih kok iso sampe getihin ngono? Lho. Ancene Anas iku cilik mekiti. Yang, tapi kok puweri ya motoku? Ya udah dilepas kalau perih, Yang. Ojo ta, iki sih durung biasa paling. Puweri Yang, sumpah ta lah. Duh, apa ngene ya rasane gak iso flan? Kok puweri temen? Dilepas aja, Yang. Gak, iki paling sih durung biasa kok. Loh, awan-awan, Jumat-Jumat. Lah kok udan? Ayo, sing duwe manuk Jumatan. Ayo, sing duwe manuk adus Jumatan. Sing duwe manuk mandi Jumatan. Orang masih ada Anas di dalam. Nas, ayo Nas, buruan Nas, kalau mandi Nas. Astagfirullah. Sik durung adus, sing dan ada Jumatan. Ayo Nas gantian, aku mau Jumatan, mau mandi. Sabar. Astagfirullah. Ayo enggak ngap. Iki Jumat opo sih? Gak Mahtum, gak Susi, gak Anas, gak Barok. Poliani tukaran, ay. Ayo nak, adus cepetan nak gantian sama Lek Baroki nak. HP. Iya HP, iya HP untuk dibenarkan nang konter, di servis. Jumatan sik tali. Udu dek masjid ayo. Iya engkok nak sore. Kok sore lepas gak udan benak no HP. Wis ake, ndang berangkat Jumatan ambil Mas Tat. Mas Baroke ya ke. Iya engkok.